Dadi menawi enten sing nyebut bilih kula menika dalang klasik mboten. Mboten. Dalang kreasi nggih mboten. Dadi kula mapan wonten tengah-tengah ya klasik ya kreasi yen cara film ngoten nggih. Semi ngoten lah. Dadi mboten diketokne ngoten niku. Critane akeh ngoten niku. Alhamdulillah ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dumateng pepunden kula Bapa Margana sekalian Ibu Sri Dwi Astuti. Ingkang kepareng miji sowan kula sak kanca Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu. Dasaripun para kadang-kadang Wira Pradangga, sanes Pradangga menawi Pradangga menika gamelan. Ning Wira Pradangga menika ingkang nabuh gamelan. Lan ugi para kadang-kadang waranggana jangkep komplit mboten wonten ingkang cicir. Sowan sedaya wonten laladan Kampung Baru Pandian ngundang nganjuk mriki. Waranggana ingkang sowan wiwit saking sisih kidul menika nenggih Ibu Lia Sundari menika made in saking Sragen menika. Angka kalih menika Ibu Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu made in saking Jaten Karanganyar. Salajengipun menika Ibu Nona menika tasih Nona nggih. Tasih perawan ketoke. Ha nggih. Perkawis nyatanipun mboten ngerti wong mboten nate nyobi kula nggih. Menika Mbak Wanda Amara made in saking Ngawi. Wanda tegese praupan utawa wajah, Amara niku birahi niku. Mila wajahipun menika ngemu birahi. Ha iya. Merangsang. Niku Mbak Wanda Amara niku. Merangsang. Nadyan tiyangipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyu ngoten niku sing marai wong lanang gregeten nggih ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Malah turu. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Laladan Madiun. Nah, nggih piyai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto made in saking Kota Tahu Kediri. Dene salajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung. Ewadene minangka pamungkasing Paseban menika anak wedok Dimas Niken Salindri. Nah, nggih luar biasa. Saya kondang saya kuncara syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri SPD MPD. Wah, jan. Mareme tanpa upama metruk ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi nang Mediun nggih bar limbuhan langsung plencing minggat. Sakniki marem tenan dan kaya entuk pahduning kamulyan nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ingkang kepareng nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapak Margana lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapak Margana. Margana, mar tegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ngampu kejawi gotong royong warga masyarakat ing Laladan Kampung Baru andayane kekiatan lan kasantosan tumraping pandhean mriki. No tegesipun nata rasa nata pikiran nyelehke marang penggalih supaya ora ngombro-ombro supaya ora kumrangsang kang dadi rasane. Yen wong pinter nata rasa nata penggalih menika tartamtu dipun paringi badan ingkang seger kewarasan awak ingkang sehat tanpa benten kalian Bapak Margana menika. Kula ngertos gandeng sabane niku teng sawah duka ngendangi brambang napa ngirim daharan ngoten ning gandeng asring melampah tegese ya kesorot dening wujudipun srengenge. Mila mboten aneh mboten mokal bilih Bapak Margana menika nggih sariranipun tansah ginanjar seger kewarasan sehat walafiat. Nadyan to piyayine ireng. Niku ning saestu weh temenanan. Nuwun ingkang tanpa upami. Nggih, monggo ngaturaken panglipur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken. Nggih. Tobi menika kula wiwiti saking Nduk, coba nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono saurunge Kusuma Wijaya napa ngono? Ayo, nggih. Mari kangen boleh
Jineman kandhek ya boleh. Kretek ciut boleh, kretek ombo nggih boleh. Yo coba apa, Nduk? Slendro saged pelok nggih monggo. Napa, Nduk? Cineman napa nggih, Pak? Cineman gendro napa ular kambang napa? Gendro sing arang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Cineman gendro. Tanganmu iki kok kapane to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa kuwi? Luka. Oh luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Mboten enten, Pak. malah ngenges ra. Sedap kula tak buka catetan riyen nggih, Pak. Nggih. Gawa yo an ngono kuwi. Nggih, betul. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Rono to. Ayo. Maju karo Karawan Natamanda Raka Apik ki, Truk. Sing kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro, ha? Gendro. Ki nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Yen kulino gendro kok dheweke. Nduk. Rasa
awake dhewe gandeng wibumine dhewe ya dirungkepi nganti tetesing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani tak eman ora kena wes ayo gandengan monggo saiki rasakan aku bakal monggo serana tanpa bakal pindho rupe Yen lagu-lagu campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang, malah rata-rata sing ditembangke lagu campursari. Yen jineman gendrone nggih campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiyang niku campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu kok mobil biasane nyekel mic ta wisan? Ngono langsung. dia ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya. Siapa ngerti lah. Wah, Nekan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembang. Ngono. Oh iya. Ya ora pantes, Pak. Oh iya, empan papan yo Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa. Matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanya kula wakili gendra menika. Nggih. Nyuwun pangapunten ya mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake Gubuk Asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune Gubuk Asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu Gubuk Asmara. Ya. Yen winonge ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kae ratuku apa blas kan? Ratuku apa blas ora. Oke sing ratune Kutut Manggung lho ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese luweh. Luweh setya ning pasangane. Betul niku Pak, kula niki ngoten niku Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu iki dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku Pak, asma Kinarya Jabaya to Pak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten Pak. Kula niku mboten ngoten niki. Semua itu teman ngoten lho Pak. Wah, kabeh kok anggap teman. Iya toh Pak. Oh iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja, boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek, iya loh Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Ayo nggih. Iya, kita iki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa Pak? Anggerane apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan ayo. Apik kuwi ayo. Saya loh Pak. Nggih. Kan itu kan kata-kata positif ya toh Pak. Betul, positif. Daripada kesandung diangkut lho meneh ya. Pambene elek ayo. Kuwi banyak laku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian ngono kuwi. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian. Ayo. Iya. Yo dibawani. Bir. Ayo bir. Nyingkar nyingku Sugih variasi. Ngono kuwi. Wedoke lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas Gubuk Asmara. Lah iya. Mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringi wis jepat kabeh. Sokone kopring ya wis pecah. Ayo. Semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak.
Kok iso? Lho kan iya Pak nek gubuk. Jenengan Iya. pun ate ten gubuk. Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk iki tengah sawah iki ora iya ora adem ning kuwi malah isis ngono Lah lho. iya maksudku kuwi Pak. Ngono kuwi. Isis. Wiwitane nyingkar nyingkur Ngene. yen keh mutan Nanu. lelampahan kang Sugih cengkok menggah senenge sing lanang. Lah napa Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan Pak. Hah? Lah guru kula hebat to Pak. Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah iki to Pak. Ukele pripun Pak? Hebat. Ukele bener. kare-kare iki gur monoton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge seragam dokter saiki. Iya. Monggo ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Ayo. Blackboard itu papan tulis. Ayo papan tulis. Kayak black anu kayak white black nek kayak. Wet black. Nek pendopo white black. White box. Ayo. Yo entekke. Tresno tulus nadyaning buk asmara. Oke. Yo diaturake. Gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu. Yo.
biasa penutupan. Piye to? Februari piye le? Alhamdulillah banyu mili Jope. tangise. Yo. Makasih Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Heeh. Ngersake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Bob? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, Kaya suwi ora krungu podang kuning. ayo. Biyen kaya ben-bengi. Ayo. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Ayo. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh rene sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra pareng Dian sawetara. Yo, sing senior dhisik, Dian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok yang kowe iki kaya sak baraan. Ayo. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salehu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Aku ngeling-eling kuwi ra temu. Aku arep kuwi jane ra temu sapa ya kae. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan wujud temong peksi. Sing tas muni mam ku sapa? Kuwi partnerku kuwi. Tugas akhir temenanan wis klop lek karo aku. Ayo tenang aku. Aku neng nggen apa jenenge TA metu mijil dempel walah ayamku ora umum ae. Ya matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik ya. Heeh, tenan. Are nambahi midi karo drum. PA nggen midi ora. Agam Cina. Ya. Ose to, anu kene ora. Kowe kono kuwi pimpinan sinden opar-opar ora. Alus manis nang sem ke Lek sampean nembang ngono kuwi garwamu piye ekspresine Mbak Dian? anu terusé sedut senut Gabok kowe. nggih. Oh iya. Sedut semua lek nang omah, ora iki mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor 2 sing nembe lahir. Selapan. Selapan. Nggih. Berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya. Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah, Butuh ya nggih. Butuh iki ora enak musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara, wah jan awake padet singset kaya ngono kae.
Lek dandan aja mekokok dandan. Ayo dasar mekokok. Jenengan kok nggih ngemat ki to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngemat ning ki lek ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elene kok mesti minggup. Eman-eman. Ayo. Lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning polah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning ngarep sinden. Ora guyone ngono kuwi, guyone bokeh asing niku. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan yo. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Dolan-dolan arep tuh. Mesake lho maling, Anda malah salah tingkah lho. Ayo serok. Yo. Serok, Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan nek musuh dakon ning kanca-kanca? Lah ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Masa winggan kula Nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yo. Ibu bunga aduh pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Kira kita mau kesel. Tiku Ya per, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Paling yo gur ngono kae. Mirip-mirip. Sudah. Tak omongi sinden-sinden pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. gak penak Pak. Nggih keju to Pak lek ngono. Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa jenenge kuwi silo, ayo silo. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Kayak. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Ngale. Dosa maksudnya. Ngale. Kayak mau. Bonus iki. Pas. Sobek-sobek ora. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maison barang. Sudah. Nyanding bisa dadi Ora ngono. Pripun Pak? Ngono. Miring man. Kabeh ta. Suarane apik. Monggo diaturake bodang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasa Nggae kuwi iki khusus nggih biyen. mesake niken lu bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape punya iki garape lali. Yo, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sih. Kendang sih. Batal mau kendang. Buka celuk. Lali kok yo suwe lali. Esok awan ning Nah, ngono kuwi kendang ya. Uyur
tutupane iki ngampil tutupan lagu jilat biasane Pak B Subono Suwargi sing wingi bar mendak. Ayo karya-karyanya tetap menggaung insyaallah dadi amal kesaenanipun ingkang jurung wonten nirwananing pangeran. Amin ya rabbal alamin. Ya nduk Ken niken. Nah, ya. Itu tanggapan Rano sampean. Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lho wingi kaya bar kok Brebes to? Sorine Pak e wingi. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kan videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik benjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes milih waduh. Mbok mampir ning Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Ning Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulihe kok kono. Oh, nggih insyaallah. Ya jemeneng coba kaya apa. Nah. Biasane ning campur sari ya 5 lagu nih langsung kondur parandene gelem nunggoni bapake nganti yaene. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro wakon mboten ndang lunga lho tegese lunga adoh. Bener ya Nduk ngono ya Nduk? Nggih. Nggih. Nggihmu kita ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki bayak Madangkarang ya. Nggih. Lah piye sesekel? Mboten. Pas. Gon mulih ae. Gon mulih sok ning digawa neh bar bodho. Iya, Pak. Inventaris lho. Disewa jenenge. Wah, ya nggih. Matur nuwun kaya ngono iki le pengen munjung karo wong tuane ngono iki ben wong tuane marem nganggo sandangan ala Madangkara. Ayo. Iki Nduk iki ngersake Kusuma Wijaya iki. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ken Salindri, Yo Nduk, langsung bae demene wektu. Kusuma Wijaya. Yo.
Nduk si jingkas nggih. Nggih, Pak. Tombo kangen. Nong ayo kancani adike. Ayo. Wis entuk wawancara akeh to mau ya kamu? Hah? Hah? Lha iki arepe anu to, apa kowe arep apa nong? Arep gawe tulisan penelitian to. Iya. Urung wawancara to. Belum, Pak. Kalau di Lah, panggung jagungan ngecipri sing ngopo? nggak kedengeran, Pak, direkam kan kalau di panggung. Oh. Nggak kedengeran direkam kalau di panggung. Oh Pak. iya. Iya. Besok. Ya engko melu nang Besok bebet. jadinya besok, Pak. Iya. Besok VC. PC. Iya. Mripate VC. Beda itu bukan VC. Iya. Ini apa to, Dek? Bah, kaya apa? Wis lagune Apa? ala sekarang monggo arep Puspitanala oke utawa apa wae monggo berdua dirembuk. Ugi diaturake karo Pak Jono sing saka Surabaya karo Bu Desri. Ya. Mangke insyaallah pinanggih Pak Jono Bu Sri tanggal 24 nggih wonten dalem timasan 100 hari sedanipun Swargi Ki Haji Anom Suroto. Ayo nggih. Bah. Apa? Kan Apa? Itu aja. Oh, kutut manggung aja lah. Bentuk manggung sing iso dingene-ngene. Lah Mbak Tuti iso panggan kuwi di mana ning. Jenengan ramene napa Pak lagune biasane? wah aku itu mau lawas seneng aku nggih. Saiki Kita nolak, kita sumilir. heeh. Katresnan Katresnan sejati. sejati. Yo, Kasetian Katresnan sejati yo. jati. Puspitanala. Rodok mulai mengikuti aku sing. Oh iya, Katresnan sejati. Nganti saiki sing jangget ya bangsa niki tersumilir ayang-ayang ngono kuwi. Iki sing mulai masuk pelan-pelan iki Katresnan sejati. Oh iya. Kasetian jati pun nate mireng. Pun. Hah? Kasetian. Kasetian loh Pak, bukan Kasetian. katresnan loh, beda. Paminta kuat. Bukan. Kayak setia tuhu ya nyok ora. Dereng ngerti. Katresnan sejati aja nek. Nggih, dijumbuhke gandeng iki lak Pak Margono kagungan kersa mantu. Muga-muga temanten kekalih katresnanipun sejati ra ngoten. Ya, Ngono ya kan? iya Pak. Oke, ya ada. Mangga katur mempelai berdua katresnan sejati. Yuk.
Semangatnya udah luar biasa gitu. Jos. Bariki mereka ya marhaban ya Ramadan. Mulai bareng itu. Terima kasih. Nggih, mugi-mugi dados rana panglipuring penggalih. Iki sambunge lakon Antasena Rabi sanggite Mbah Anom Surata mbiyen. Heeh. Mula antagonise kuwi tetep padha karo mbiyen. Ratu Simbar Manyura sing mbiyen iki ketemu nalika pathet menyura karo Antasena, banjur diundurke karo Antasena iki balas dendam mau diperangne karo Tole mau. Heeh. Ya nonton wayang ning Manahilan dalange Ki Sabda Kesawa. Ayo ngono. Aku. Oh iya lali. Sekedap mumpung niki tasih lenggah, bapak-bapak ibu-ibu, niki wonten tali asih saking Madangkara lan Caksi Lovers. Mliginipun ing sepisana dumateng Pak Margono tasih lenggah Pak Margono. Kalih Bu Sri lek tasih niki wonten kenang-kenangan kalender saking Madangkara. Nggih. Ibu Kesi disiarke Bu Kesi, aman Bu Kesi. Bapak Ibu, monggo ingkang ngersakaken kalender. Tapi mau terbatas, namun 20. Kaosnya khusus Pak Margono kali Ibu. Ayo Mbak Kiki diterima no. Kuis berarti. Ayo dilempar aja. Nggih. Dicasken ning kono medun. Pak Margono putih ta Pak Margono? Pak Margono bangun, Pak Margono bangun. Nah, nika. Niki Pak, enten tali asih Pak. Mangke kaosnya ki nggih telesan pas apa tilik brambang. Ayo nggih iki. Pak Margono mriki Pak. Nah niku Pak Margono niku. Kaos sih Mbak Kiki niku ada 2 kaos dan juga 1 kalender khusus untuk tuan rumah. Nggih. Mbak Kiki berdiri Mbak, rapopo Mbak? Ayo. Nggih. Ah niku kalendernya mau cilik Pak, nggih. Ning insyaallah rezekine akeh niku, nggih. Kaose nggih namung mekaten menika minangka tandha tresna ucapan terima kasih kula sak kanca Madangkara dumateng panjenengan. Mugi-mugi jenengan tansah pinaringan bagya mulya slamet dunya akhirat. Ngoten nggih Pak? Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Monggo mriku didum mriku tanggalane. Sembah nuwun. Wis ya Bu Kesi sampun. Ampun, oke, nggih monggo dipun dum sing rata wujudipun namung mekaten mung tandha tresna. Ayo, nggih. Yo, rono yo. Yo tak derekake.
lancar sakidule desa Manahilan wewengkon Eka Cakra wonten dusun alit ingkang nama dusun Sidaremeng ing wanci siyang sepi mampring parandene wanci wengi gayeng gumarenggeng para priya ingkang ngumbar maksiat omben-omben turut dalan keplek dadu ambengok saru pisuin rindil bareng keluwen belayasu ana wis malit sarwa prasaja murup ubike uripe kawis tinggal sarwa kekirangan nenggih menika ta warnane Nyai Samirah ingkang nembe nimbali ingkang putra nenggih priya ingkang gagah santosa Birawa Sang Janaraga mangkono kawijil pangandikane mecah dumateng sepine kang swasana